Pancen digdaya tenan jagoning dewa. Ning aja rumangsa menang kowe karo kanca. Mbledhos dadi buta pitung gunung penjalukan saka panitia. Waduh. Ya, tak sembadani apa-apa iki manut karo sing nanggap ngejak piye tak ladeni. Sawangan. Toto gati wisoyo Indriyak soho soro maroto Bawono puno marago Sami urono lanbara Ayang Ayo Sawangan gadun gojo Meledos tadi buta pitung gunung tak unta mongso nyelilitono maksa jik kalah urane sing gedhe dhewe tokne pisan endi masuk kok buta ora tau metu kuwi mergo regane larang ora ning bakaran wetan gah ngetokne aku jane. Cek adoh karo iki. Oh, sakmene iki separone, eh. Wis. Njaluk piye tak ladeni. Lek ngore iki regane paling pol 6 juta. Iki 32 juta regane. Karo tanggapan bengi iki cek akeh iki regane. Iki prodo mas utuh. Lek natah udakara meh 3 sasi. Iki sakmene gapi tetok iki regane 7,5 jajal. Ayo. Lek iki ra iso kopro. Mergo nyantol dhuwur kae. Isone nang kene golek ngobroke. Ayo. Ayo yo. Uta paling mahal sedunia yo iki. Rada emas 72 karat. Aunta mongso ora. Apa tenan nek iki? Thank you.
Astagfirullahaladzim. Ayo maju ya, selentik meletik tekan bakaran kulon. Antemo. Hut. Ora kerithok. Ile apa tenan iki. Aku kadung sanggup dadi jagoning dewa. Pak Dalang nyuwun tulung manghancurke buta niki. Oke. Pripun nyawang kridanipun pun Gatotkaca inggih nderek remen nderek bingah. Buta ingkang sak monten agengipun kepeksa pejah saking tanganipun pun Gatotkaca. Nggih. Penjalukan ora penjalukan jane wis suwi banget aku rangin iki. Sing do nonton ning YouTube pendido cerewet. Dalange kumat matamu kuwi ya. Nuruti sing nangkap kok delokne kumat.